Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku, sedulurku kabeh. Tetap di sekitaran areal sawah kecil, yaitu di Transmigrasi Papua Barat, lebih tepatnya distrik Oransbari, begitu loh bosku. Nah, nih areal persawahan bos. Oke, enek dulure dhewe. Mbah Mul. Yo. Ngarit. Yo, ngarit. Iki takok. Iki mah dengaran banyak gede ya. Ndak ya? Iki mang bos kebet. Alhamdulillah iki mangke aku tas ndelok pariku ngono lho bos. Kapan kan sampai garing sering. Lah iki kok ya untungnya gede mangke. Mbuh ngerti ya apa lek gede. Banyoni san. Sak banyoni. Pade, aku kapan ngono njaluk pring ya? Iya, kae kalau enggak. Iya kade ono. Ku sing garing-garing ora apa tira? Arep kang iki apa? Kira enggak kok ayo kan pager jan itu. Apa? Arep njaluk iki anu lho nggih para-para nggih ngoker. Ora, oh, dibuka kalau wis garing sekali. Ya, siap. Kae sambil-sambil ae. Siap. Iki lho bos. Iki ki Mbah Mul iki sing biasane bendina tak jaluki prengis baru kae pokok ya enak. Pring iki enak perno pira no, tapi kene Mbah Mul iki sing wis bendina iki jalukane Mbah Mul. Tali lek. Pring tali masalahnya pringnya beda bos jarene iki enak sing modelnya kaya tali ngono bos. Rencana aku arep nyemai. Mbah Mul, kayak mulai Mbah Mul. Yo. Wis ngaret iki Mbah Mul sing ngaret golek pakan sapine bos. Iki paling insyaallah besok cari bambunya bos. Alhamdulillah besar bos ini airnya. Iya ya Pak De. Nget kapan kae aku arep Oh iya ya engko tak golek. Arep nyemai. Iya. Yo matne. Rencana arep lombok deh. Iya kapan kan tas tak semprot to sukete. Lah ditinggal rong sasi lho. Wis ora enak kok sukete bayu lah. Kayak arep apik ngene iki jan cuacane. Cuacane iki bos, yo ning kene iki rong sasi bos. Kurang luweh. Panas e bos. Ngene iki bos. Pokoke jenenge Papua, ora mek Papua tok. Ya wis demi kehidupan. Wis ngene iki. Ya mene ya rong mulih bos. Iki wis meskipun kaya esek padang ini wis jam 6 bos ini kene. Pak. Takok neh ngene iki lek waya mulih nopo ora entek pantes neh to kira-kira. Iki nek Pak Aris iki perjuangan hidup bosku. Pokoke iki wis piye. Engko lek wis mulih kayak kerjane ra tek tenan ya. Kreditane iki lho bos. Bange ngene iki lho bos. Ya padha ae lho ora ning kene ning kono iki. Yes alhamdulillah tandurane iki ya wis rada akeh bos. Nah. Kita pokoke otomatis mulai apik. Saja kayak garing ini Pak, ora kok lep. Ngene ya. Ya iki insyaallah calon duit bos, iki calon ya wis iki mang ngimbar-mbari berkreditan lah apa lah. Tandurane apik bos ya alhamdulillah. Mbak Bri rene. Bri. Iki telan cek. Ini lepas. Nah, iki carane tengah siji. Satu jalur saja, bos. Oke. Sing dhuwur kuwi yang di atas itu cabai kecil bos, atau cabai rawit.
Ono. Kok kaya krungu swara to, Bos? Kaya wong wedok nyemprot barang ning kene. Lah tenan to kae, Bosku. Wis pokoke untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Ngono lho, Bos. Lah tenan ning kono. Iki. Kayak ya wedok, Bos. Cuman wis ning kene iki trane sing ngene iki enake tani wis ora lanang wedok wis kerjane padha. Kuwi mange sik cilik wi tangkine tangki cas biasane iki tangki blower ya, Bos, sing duwe mesin sing ngangong ngono kan enek sing 20 liter, enek sing 20 liter. Iki cabe cilik iki. Nyemprot apa lo? Iki lemah ngene iki udune dhewe, Bos. Iki ngontrak. Lek sing nom-nom ngene iki lemah iki lek sing ora sugih tenan ya ora kuat tuku lemah. Kaya aku barang ngene iki paling kok ya wis ora ngontrak, ngono paling ya wis nek wong tuwek lak garap ngono, Bos. Nah, lek sing sugih ya wis kuat tuku lemah dhewe. Lek ngene iki ya isih ngontrak ngono ya wis kari sak hektare. Ya tergantung kesepakatane. Bos, kalau di sini itu sing aduh kaya kualan ki ambi suket e lho, Bos. Suket ngene iki to. Iki tas disemprot ngono iki kok ya wis bel dhuwur nah ngono, Bos. Terus disemprot terus kena udan seminggu nih wis bayi ya dhuwur nah. Saking panasnya jagung ora kat modap. Ki saja ya petang-peteng ki petang-peteng arep bengi apa arep udan. Beh. Mulakno ya mene barang urung mulih ki lebane yo urung dilanjari to kene barang. Tapi lanjarane enek apa ora iki? Kuwi sak tumpuk kuwi. Ya wis kalem ae. Ya lek iki bahasane jarene sikil dadi ndas-ndas dadi sikil ngono tangan barang ki brangkang ya ngene iki. Bagi waktu, bosku. Tapi ya iki wis tinggal menunggu hari. Paling ngene iki ya 3 mingguan paling wis. Wis gede-gede. 3 mingguan paling wis mulai panen iki. Lah, wis enek sing ngaji, Bos. Berarti petenge iki ora kok peteng arep udan ya yo magrib bane ya teman. Lah ya tumang ya wis jam 6. Lah saiki paling ya wis luwih 5. Wis ora apa-apa, Bos. Engko ya wis rezekine iki engko saya gede. Kebutuhane gede jare rezekine barang ya saya gede jare mbahku mbiyen. Mbok lek mbah ngapusi, ya sosok mbah barang yo ngapusi to. Aduh, kene ya nek bahasane cerek banyak anak banyak rezeki, ya memang rezekine anak ya anak akeh jeneng akeh ya rezeki. Sareng nek duit ya mbuh. Aku ngasih takok pring Mbah Mular nggih persemaian. Ngetne kok ngoyo ngene iki wis ketinggalan bola. Aslinya mesek, Pak. Bumine sik panas. Lah iki bumine panas ya terus uteke barang mana panas sama ini. Alah. Teh. Ini, Pak. Iki mang tami banyu gede ya. Dak nang ya apa emang banyu gede menge. Aku makan sawah ini. Lah kemampunya sawah. Beh, ngono kuwi ta Pak niki tak iki ki sing nah ini iki Pak Aris omah iki ngarep nggonku, Bos. Lah tak sawang iki tak winceng ngomah iki kok bengi bareng budal enggak usah terbane yo ki mang ban sawah. Beh, iki aman sih ceplukan ki. Semprot, Pak. Semprot.
Yo alah bos, arep mangan ciplukan disemprot iki serawani lah ngono. Wah ya sini mantap bos ini iki to. Akeh bayi. Marakne melek tok Pak, lek kaya ngene iki. Ngene guys. Sewangong bos deh. Melek kan rewangi munduh sirene yo oke ae aku ngono saiki. Ya wis mulai tenan dolane ya. Sing duwe lombok akeh dini bos kuwi bose kaya ngono. Sing duwe lombok cilik ya. Ya wis bos, mungkin wis ngono ae ya, donga pindonga. Saling mendoakan, wis ora ning kene, ora ning kono, ning ngendi-ngendi semuanya. Selalu jaga kesehatan ya bos, karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa subscribe no bos.